Suwi yo ora ketemu. Ketemu terakhir pas bedo kae. Ki iki yo wis nyeduki poso. Isane balik kampung yo pas nyeduki poso ngene iki. Lah iya, ki wis tuku klambi urung? Urung. Krungu trene klambi tahun iki apa lho? Tahun ini kan katbol, simer-simer. Arep nyediki poso ngene iki aja panggah mikir klambi ae. Kudune awak dhewe iso nyisihne dhuwit dinggo persiapan bocah sekolah. Mergo berbodo bocah sekolah mesti wayahe mbayar. Gek yo ora mek titik. Ya, perlu bingung-bingung mikir biaya sekolah. Wong saiki ana PIP. Apa lo PIP ki yo? Tas krungu aku. PIP, Program Indonesia Pintar, kalebu program pemerintah babagan pendidikan. Gunane kanggo mibantu bocah-bocah sing kurang mampu lan duwe niat tetep sekolah, jenjang SD, SMP, lan SMA. Syarat-syarat ngajakne PIP yaiku umur 6 sampai 21 tahun, mlebu ning Dapodik, KK, akte kelahiran, KIP utawa KKS, utawa PKH, utawa SKTM, lan rapor pungkasan. Ayo dulur-dulur, padha ngerti, golek ilmu ora perlu wedi, yang kuyung program negeri mangun pendidikan sing migunani tumrap bumi pertiwi. PIP, Iklan Layanan Masyarakat, kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang, Tulungagung.